الله ورد النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. وإذا حضر بك من الأنبياء والمرسلين الشهداء والصالحين نعرض على هذا السلطان وحسن رسول قادر بك. وإذا حضر بك من الشيخ إلا مسجد الشيخ سن إلى روحي بينا من سنة بين خمسة بسنة إلى فقه قادر بك. نافعنا الله بعلمه ويرضى علينا وعلى ولدنا لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإلى حضرة جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء سن آبائنا وأمهاتنا وأجداد وصحابنا وأولادنا وذرياتنا وأتباعنا وأمرائنا لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Bainama hiya tamsitu binta fir'auna. Bainama hiya ing dalem waktune utawi Dewi Masito. Tamsitu iku nyureni sapa Masito binta Fir'auna ing anak wadone Raja Fir'aun. Itsakoto dumadaan lugur almustu opo suri to jungkas. Nggih, jungkas atau suri nggih. Faqalat mongko ngendika sapa Masito bismillahi kelawan nyebut asmane Allah ta'isa tuno fir'aunu sapa fir'aun. Nggih niki nyeritakaken nggih kenging napa sampe kuburane Dewi Masito niki mengeluarkan bau harum ngetokno ambu wangi saking wangi ini sampai Kanjeng Nabi niki tanglet dateng Malaikat Jibril. Ambune wangi niki ambune wangi nopo Jibril? Malaikat Jibril hadihi ra'ikhatu Masitoh. Oh iki ambune tukang wong wedok sing tukang nyureni anak wedoke Raja Fir'aun. Nggih, dadi Masito. Masito niku cara ngoten tukang suri. Nggih. Nah,
sampai duwe keistimewaan. Sakmbune seto kuburane ambune wangi terus. Nggih. Niki nyeritakno yaiku Dewi Masyitoh pada waktu nyureni anak wedoke Raja Fir'aun maringaten surine niki mau lugur. Surine mau lugur tetake ngucap bismillahirrahmanirrahim Isa Fir'aun. Di bismillahi kelawan nyebut asmane Allah. Muga-muga Fir'aun niki kerugen utawa tuno terhina. Ngucap ngoten niku dadake krungu karo anak wedoke Raja Fir'aun. Ya anak wedoke Raja Fir'aun iki mang krungu lho. Sampeyan kok ngomong ngoten. Ngoten. Bareng krungu faqalat monggo ngucap ibnatu Fir'auna sapa anak wadone Raja Fir'aun. Nggih ngucap Aulaki onoto iku kedue sira wadon Rabbul utawi pangeran ghairu abi kang liyane bapak ingsun. Takoni lho sampean kok nyebut kok bismillahi apa to sampean iki duweni pangeran sak liyane bapakku. Nggih jarene anak wedoke Raja Fir'aun niki wau. Faqalat mongko ngendika sapa Masyita. Naam. Iya. Iya aku duwe pangeran sak liyane bapakmu. Bapakmu juga pangeran, pangeranku iku Gusti Allah. Dan qalat ngucap sapa ibnatu Fir'aun. Afa ukhbiru ana ta mongko nyritakake sapa ingsun bidzalika kelawan mengkono-mengkono aulaki rabbun ghairu abi. Nyeritakno nyeritakno bidalika abi ing bapak ingsun. Qalat ngendika sapa Masyita. Naam iya. Ya wis gak apa-apa. Tak lapurno sampean iki nanggone bapakku ning kapan sampean iki duwe pangeran saliyane bapakku. Nggih darene Dewi Masyita. Iya gak apa-apa sampean. Sampean lapurno nanggone bapake sampean. Aku duwe pangeran yaiku Gusti Allah. Bapakmu iki gak pangeran, bapakmu iki menungso biasa. Jadi Dewi Masyita niku tukang nyureni anak wedoke Raja Fir'aun. Nang duwe bojo, bojone niki Khazinu Fir'aun. Salah saiki ngoten dadi penjaga, dadi bodyguard utawa dadi satpame Raja Fir'aun. Niku bojone Dewi Masyita. Dadi kandakno tak kandakno sampean. Ya. Ya wis gak apa-apa sampean kandakno dari Dewi Masyita. Dari dikandakno temenan. Nggih. Fa akhbaratu fa akhbarat mongko nyeritakake utawa fa akhbarat mongko nyeritakake sapa ibnatu Fir'aun ing Fir'aun. Fada'a mongko ngundang sapa Fir'aun ha ing Masyita. Faqala mongko ucap sapa Fir'aun aulaki ana ta iku kedhewe sira wadon Rabbun utawi pangeran wairi kang sakliyane ingsun. Takoni kandakno temenan
Ya anak ini kondo pak, sampean niku, sampean tak ceritani, iya no. Niki lo tukang juru, wong wedok sing bisa nyureni aku, nggih. Iku ngaku duwe pangeran sak liyane sampean. Bener, iya bener. Nggih. Waruru ditimbali, diceluk karo Raja Fir'aun Dewi Masyitoh niki wau. Pada celuk kita koni karo Raja Fir'aun, iya Masyitoh. Apa to bener ceritane anakku niki kapan awakmu iku duwe pangeran sak liyane aku? Kolat undika sapa Masyitoh, na'am. Nggih, gadah. Rabbi utawi pangeran ingsun wa rabbuka lan pangeran ira, Allahu iku Gusti Allah. Jawabane tegas. Nggih. Dewi Masyitoh niki tegas, nggih. Kula niki gadah pangeran, pangeran kula kare pangeran sampeyan niki padha. Ya iku Gusti Allah. Wa kana lan ana lil mar'ati kuduwe wong wadon ibnani sapa anak lanang loro wa zaujun lan bojo lanang. Nggih, mari wadon. Wah awakmu iki nek kapan ngene awakmu bakal tak siksa. Ngoten tak siksa bakal awakmu iki. Jadi dari Masyitoh ini duwe anak wadon, nunggu anak lanang loro karo bojo. Jadi sak keluarga niku dapat nggih anake loro. Fa arsala monggo ngirimake sapa Firaun ilaihi marang Masyitoh wa ahlihi. Nggih wa ahliha terus ngirim prajurit marani nanggone Dewi Masyitoh nanggone keluargae. Farwada mongkong rayu sebab Fir'aun al-mar'ata ing niki napa al-mar'ata ing wong wadon wa zaujaha lan bojo lanang mar'ah ayar ji'a ing arep yen to bali sapa mar'ah wa zauj anti nihima saking agamane mar'a wa zaujiha. Fa abaya mongko bangkang utawa emoh sapa mar'a wa zaujiha. Ini marwatun dikirim utusane Raja Fir'aun dikongkon ngerayu ini supaya Dewi Masyitoh sak bojone niki kembali nanggone agamane ora melok agamane niki napa ora melok agamane Nabi Musa nggih yaiku agama ketauhidan. Jadi farawatul mar'atu wa zaujati ruwayu nggih diparani supaya ta niki nyembah nagoni Fir'aun ka oleh nyembah nagoni Gusti Allah. Mariyatan Dewi Masyitoh lan sak bojone niki mboten purun pun diruwayu terus pun diwae sing ki napa diiming-imingi dikei dhuwit sing akeh dikei mas-masan dikei kedudukan sing dhuwur kei derajat sing dhuwur pun mboten purun nggih. Semoga dia ini berkeyakinan ngandoli imane apapun yang terjadi tetap imane dijogo dikandoli. Nah niki keteguhane Dewi Masyitoh lan sak bojone niki iso dadi contoh kangge kula sampean kabeh nggih agama keimanan kita sedaya harus dijogo. Ojo sampai keimanan lan agamane kita kabeh niki terjual dengan bondo donya. Nggih, gara-gara bondo donya marungono agamane keimanane ilang. Niki ojo sampai. Lah tegene kitab niki
Imam Bukhari nyeritakno peristiwa yang terjadi karo Dewi Masyita niki supados kangge pelajaran kanggone kita sedaya aja sampai krana pondo donya sehingga agama lan keimanan niki digadekno. Nggih, digadekno iman imane kidul supaya dia cepat sugih pamane pun imane wis ka iman-imanan dadi asale iku nyembah nanggone Gusti Allah bareng kepengin sugih terus pindah agama utawa setan nggih nyembah pekecil nyembah gendruwo supaya dia cepat sugih lan iki aja sampai nggih sebabnya kehidupan nikmat bahagia nungguin dunia niki buatan suwe kita nikmat nungguin dunia niki buatan suwe nggih terkadang bayi suge turun bisa ngerasa no suge wes mati nah kapan mati isek netepi kemusyrikan isek netepi nyembah nanggone setan pindah nanggone agama alamat ciloko sajek jumlut nah niki sing kita sedaya niki kuwatiraken ngono nggih ayo diteladani ayo dicontohkan keteguhane njogo iman lan njogo agama yaiku Dewi Masyita sak keluarga niki meskipun dek niki melarat meskipun dek niki dadi wong fakir tetep iso njogo keimanane iso njogo agamane meskipun diiming-imingi karo pondo donya sing akeh kedudukan sing dhuwur karo raja Firaun nggih dadi niki fa'abaya mboten purun bangkang mo faqala mongko ngucap sapa Firaun inni satamane ingsun qatilukuma iku wong kang bakal mateni ing sira karo jalabnya Fir'aun ini kapan awakmu kok gak gelem nyembanang aku awakmu bakal tak pateni tuh nyawane dipateni ini pada karo zaman saiki awakmu duweni iman melo agama iki ini kapan gak gelem melo agama iki jabatanmu tak copot ya pada karo waten jadi ini kotil kuma ini nyawane sing dicopot mboten jabatane diantam awakmu bakal tak pateni jawabane Dewi Masyita ketika mendapatkan tekanan ancaman saking Raja Fir'aun terus pun dijawabane ikhsanan mingka oke jadi ikhsanan gawe kebagusan sinten panjenengan kelawan gawe kebagusan temenan mingka saking tuan ilaina dateng kula in kotal talamun mateni sapa sirah na ing kita dari ini Dewi Masyita wah tambah niku suatu kesaenan Raja Firaun nek kapan sampai niki kok mateni kula sebab kula niki mboten purun pindah agama balik nanggone agama yaiku nyembah sampeyan nggih kok sampean pateni sak keluarga ikhsanan mingka itu adalah suatu kebaikan dateng kawula lho jawabane jelas nah, terkadang zaman sak niki keimanan agama dilupakan gara-gara niki napa bondo dunya nggih gara-gara duwe gara-gara jabatan pun mboten merduli antarane iki tepak utawa gak tepak sing penting berhasil lah niki ampun ngantos ngoten niku
Nggih. Dieling. Nggih. Niki ditekan, diancam karo Raja Fir'aun Dewi Masyita niki bakal ate dibunuh. Untuk mempertahankan keimanane tetap tegas. Tambah iksa dan bingka ilaida. Ing kotal talamun mateni sirona ing ing kita anta ju'ala mongko arep yen to dadi anta ju'ala na ing arep yen dadekake tuwarna ing kita fi baitin ing dalem sak omah wahidin kang siji padhafta mongko mendem sapa sirana ing kita fihi ing dalem baitin wahid jami'an kali kabeh jawabe Dewi Masyita niki kapan sampean kok mateni kula kula mek enggak ada satu permintaan Raja Fir'aun apa permintaanmu niki kapan kita sak keluarga iki kok sampean pateni kula nyuwun dateng sampeyan Raja Fir'aun sampean dadek aku njaluk omah siji mariwatan fataftana fihi jami'an mariwatan kula nyuwun panjenengan niku Raja Fir'aun sampean kubur dadi siji kula sak keluarga niki permintaane niki napa anak-anake niki napa niku Dewi Masyita njaluk fi baitin wahid satu rumah mariwatan dikubur dadi siji dadi sak luwangan siji mariwatan jawabane Raja Fir'aun dasundi kala ngucap sapa Fir'aun daka utawi mengkono-mengkono anta ja'alana fi baitin wahid nggih fataftana fihi laki iku kedwi sira bimaliki kelawan bondo ira alaina ing ngatese ingsun minal haqqi saking hak Raja Fir'aun ya wis gak apa-apa nek kapan penjaluanmu kok koyo mengkono tak turuti jare Raja Fir'aun zaka laki tapi ya ngono bondo-bondomu tak rampas bondo-bondomu kedua aku awakmu tak gawe no omah siji tak pendem dadi siji tapi bondomu tak jaluk maneh fadzaka laki bi malika ya wis gak nggowo ngono gak apa-apa tapi nggowo bondomu lho sampai entek bondo dediki wae wis duwe ini ki wis gak duwe nggih mari waten nyawane bakal dijaluk lisan karo Raja Fir'aun nggih demi mempertahankan agama lan keimanan niki wau fa amara mengko perintah sapa Fir'aun bibakratin kelawan gawa bakrah nggih bakrah niku kendil kang gedhe min nuhasin saking tembaga nggih min nuhasin saking tembaga tapi bakrah jadi pakroe niki napa Raja Fir'aun niki jadi kendel kuwede niki muat wong 10 gambangane ngoten wong 10 digodhok dadi siji ngoten tengene kendel niki muat nggih itu ma'amaroh bibakratin min nuhasin saking tembaga fa'ukhmiyat mongko den panasake marotun terus dipanasno jadi bakroh kendil sing kuwedhe niku mang diseni banyu marunun terus dipanasno
barang dipanasno. Nggih, mari ngoten, umma amara mengko kari-kari perintah sapa Firaun biha kelawan masito litulqa terapun den cemplungake sapa masito fiha indal bakra ya ya masito wa auladuha lan biro-biro anake masito. Maruatan perintah no, ayo masito kon dhisik cemplungno, wis cemplungno kabeh dadi wong papat. Nggih Dewi Masito karo anak lanange loro karo bojone cemplungno kabeh. Faulku mongko den cemplungake sapa Masito wa auladuha wahidan kelawan gal siji wahidan kelawan gal siji hatta balagu seigatu Mekah sapa Masito wa ahlihi aswara ing anak kang luwi cilik. Jadi anak kang banget cilik e rodi akang lagi nyusu fihim ing dalam niki napa fihim ing dalam Masito wa auladiha. Nggih. Baru waktu kecemplungno pertama kali bojone. Nggih. Diwangkat cemplungno cemplung wonten tenggene. Bakro kendel sing gawedhe niki wau kecemplungno. Wis langsung ngoten mati nang mriku mekungkung gambangane wong-wong di wong uripan. Nggih dicemplungno langsung nang gone kendel digodhok. Nggih. Barono anake, anake. Baru ngono sae karek anake sing cilik. Nggih bareng anake sing cilik niki Dewi Masito niki wong arane ibu. Tetep mboten niki napa mboten tega. Nah, anake sing cilik niki perkiraan niku umure 7 wulan. Nggih. Jadi falamma akhadaha minas syafaqati alaihi lisigharihi hatta hatta ayya antarji'a li muwafaqati Fir'aun. Jadi nyawang anake ngoten niku umur 7 wulan ate digodhog niki tumbuh rasa welase rasa mesaknone Dewi Masito iki nang gone anake sing cilik niki wau. Nggih. Sing cilik niki wau. Nggih sampai wae atene Dewi Masito niki tergoda nyawang anake niki wau sampai kepengin balik marang niki sesuai permintaane Raja Firaun. Dadake sing anak sing cilik umur 7 wulan niki mang ngomong. Nggih ngomong nang gone Dewi Masito. Ngomongi basa di anak sing bayi sing ge umur 7 wulan niki wau. Ya ummah, oh ibu ingsun. Ya ummah do ibu ingsun ayya ummi qai. Nyemblungo sapa sira wadon. Wala tattaqo lan ojo mundur. Wala tattaqo lan ojo mundur sapa sira wadon. Fa innaki mongko sadha menisi rawatun alal haqqi iku netepi ing ngatasé perkara kang hak. Nggih, luwaten iki. Nggih, zaman berjian, zaman biyen, zamané Raja Firaun, zamané Nabi Musa. Iki memperjuangkan agama, memperjuangkan keimanan taruhane nyawa. Nyawane mboten siji tok sak keluarga. Dene niki jarene bayi sing digendong niki mau wahai ibuku sampean nyemplungo. Sampean nyemplungo aja mundur. Monggo sak temene sampean iki netepi perkara sing hak sampean iki nangone kebenaran pun sampean niki. Dadi irmi nafsaki finnar wala tataqi aila tataakhari li ajli. Sampean ojo mundur krono aku pun aku nggih seneng atene nyemplung
luwaten bayi umur pitung wulan ngomong nggih wala tataqa fa innaki al haq fa ulqiyat monggo den cemplungake sapa masita ya ya masita wa auladuha lan biro-biro anak lanange dewi masita kala ngendika sapa rawi wa takallam lan guneman fil mahdi ing dalem gendongan arbaatun sapa wong papat. Dadi ana bocah cilik bayi sing iso ngomong yaiku ndongane donya niki papat. Nggih, sing iso ngomong jelas. Lha ben kaya wong gedhe. Wa hum utawi arba'ah sigharu hadza iku cilik-cilike iki napa Dewi Masita. Nggih. Niku anak cilike Dewi Masita. Niki iso ngomong umur 7 wulan. Ya mari ngomong supaya ibu ini ki mantep mlebu nang gone kendil sing gedhe niki wau. Wa syahidu Yusufa sing nomor loro yaiku bayi bayi kang nyekseni kebenerane Nabi Yusuf. Ya kebenerane Dewi Yusuf wa sahibu Jurayjin lan bayi kang niki napa wa sahibu Jurayjin lan bayi kang dadi niki napa saksine Juret dadi sahibu Juret bayi sing nyekseni Juret wa Isa bin Maryamah lan sing nomor papat yaiku Nabi Isa ibnu Maryam anak lanangi Dewi Maryam. Niki napa gambangane wong-wong wedok, wong bayi-bayi sing mulai cilik wis iso ngomong yaiku ana papat. Iku anake Dewi Masita, nggih sing nyekseni Nabi Yusuf, terus bayi sing nekani sahibu Juret lan Kiai Juret lan Nabi Isa ibnu Maryam. Tsumma ata ala qaumin wa wa'alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inni as'aluka ya man nadarul uyun wa la tukhalli hudunun. Wala yasbin wasifun wala du ghayru hawadis wala duhur ya'u mathadul jibal man qayil al bihar wa adadan qad amdar wa adadan wa rukul ashar wa adadan ma yudlimu alayhi layl wa yishrik al nar wala duhari minhu samu saman wala arul ardan wal jabal illa yunfi wal yusahlih wala bahrun illa yunfi wal yusahlih Allahumma inni as'aluka al khayru amali akhiru khayru yami yama anqadha fih innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma man adani fa'adihi wa man gadani fa'kidhu wa man bahu alayya bihalakatin falifu wa man aradani bisuin fa'khudhu wa adhi anni nara man ashabna rafini hamna man adukhala alayya hamahu wa adhi khalni ishbidil kalhasin wa istinni mistidil kalwaqi ya man gafani bi kulli shay' ikfini ma amani min amri dunya wal akhirah asun din qalni wa fi'li bi tahmi ya shafiq ya rabbi farishu alik ladik wala tahmilni ma la utik anta ilayil haqqul haqiq ya mushrul wal murhan ya qawiyal arkan ya man rahmatu min kulli makan wa fi hadzal makan ya man la yakhlu min makan ukhrisni bi ainika alladhi la tanam wa aghnifni fi kanafika alladhi la yuram innahu qad yaqulu qalbi alla ilaha illa anta wa anni la uhlaku dumai ya rajai farhamni bi qudratika ya azim man yurjal min kulli azim ya halim ya alim anda bihajadu alim wa ala khalasun qadiru wa alaika yasir fa'amnu alaika min qadaiha ya akramal akramin wa ya ajadal ajadin wa ya asana syifin ya rabbal alamin irhamni wa raham jami'al mudnibina min ummati muhammadin sallallahu alaihi wasallam innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma istajib lana kama istajabta lahum bi rahmatin ajil alaina bi faraji min indik fi junika wa karamika dhifaika fi uli samika rahman rahim innaka ala madha syai'in qadir. Sallallahu ala sayyidina Muhammad khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sallam alhamdulillah rabbil alamin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.